Omongmu neng kuburan. Oh. Tengok-tengok. Wis anu terbalik aku. Pisan. Linggo dhewe wis ngadeg. Oh. Didik kok kuburan. Waduh. Wah, Dindeki dijak Oh. balik. Wah. Lumayan. Golek KTP ora berhasil ya? Gak. Nyapa alasane? Denger kon apa keluarga kok kono. Keluarga ngendi? Lah kula tiyang mriki. Kula tiyang mriki ora ngomong ngono. Aku wong kene iki, wong kene tapi tau foto ni kono. Foto wong foto nang ndi ora oleh apa ngono. Iya, foto nang ndi ora oleh. Ana. Bareng kok kecamatan apa ora wae? Yang kecamatan kok. Oh, terus kok kono? Kono ora oleh. Kon yang Oh, kamu ini bukan terang kecamatanmu yang kantor desa dhisik. boleh. Kantor desa nek koyo kuwi Hah? kon gawa surat apa anu kuwi Gawa apa kuwi? keluarga, heeh. Keluarga rene wong penilang sak anu ne kau. Heh? Ono kirim ora kon ngirim rene. Ah. Alah, oh desa punya iso mlebu. Nah, terus Ya kuwi balik kok. Kecepene balik. Pah. Ora sarapan deh. Sarapan ora kae. enggak Pah. Sing ngecek ora ora. enggak jak besar ora gelem. Oh, terus piye? Ya wis tak jak besar pasang sapa materi lah. Oh, heeh. Warungnya ayu-ayu ora mbok omongi ngono. Warungnya semak-semak. Ya tadi seneng lah we. Ini omah iki bagian ora pantes. Ora apa-apa lho ngopo kita ganteng kaya jan kaya bintang film Jakarta. Ayo master men boy men. Napa arep cukur barang lho? Hoi. Arep cukur barangnya nyapa? Bele iki. Be. Iya. Emang ganteng ae ngono. Biasane ning kono ki angger dicukur dhewe angger jan kuwi nilorang. Terus Ya wis. Oh gundul ya wis. Kek gunting apa cukur? Gunting apa? Gundul mesin kira. Oh, mesin. Sing iki. Iki anu tersesan kira. Terus Mbok iki tak ini ses. tapi ki lagi senso kayu kuwi. Biasane kowe mbok tokne rena-rena sing mbok tokne. Ukur ben nyapa lho. Ngono mah ganteng kok. Hai? Gondrong ora pantes. Itu wae ya. Oh, mau umur piro lah, Cek? 12 tak 17 ae. Piro umurmu kuwi jali? Nyalah. Buka kowe kok. Sarapan mbok urung? Woi. Hei, Wis, nang ndi? lha iki Sarapan apa? roti. Peh kaya londo. Sarapane roti. Kopi. Anja. Luyur dengenane kok. Ora tinggalke kok ndi ya, Kak? Ngapa lu?
tinggal kan lo. Terus ning perapatan terus karo sapa kae? Dewe. Terus Heeh. Berdewe terus. itu luyur. Loh, lah iya. Cedok sapa? Ora perlu sampe mlaku. Pelaku. Ngulon. Ngulon. Ah, terus bareng ngulon. Ini kan Yani yang ini. Heeh. Yang gini Pak. Mepak sapa? Iki, Oh. diem, Oh. nyanyi uyah kae, mantune kae. Nyame wong ngulon-ngulon ora? Hmm? Nyame wong. Eh? Ora ngulon-ngulon kon. Lanang. Ngun ngono. Permisi nyame wong iki, mosok ora permisi. Terus kon ngurut. Sapa ngurut sapa kae pisanan kae? Dem Yani yo. Yani, ani lanang apa wedok? Yani sing wedok mati ya. Oh, pikir lah wedok. Yani Bonari. Oh, lah pikir lah wedok. Lembut demok. Hah? Terus? Sampai jam piro kayak akhirnya kayak? Lalu Jam 3. Oh. ya dari mulai petang ya. Didik kuwi. Oh, jam 3 wis ngurut wong piro kuwi? Wong 3? Balik bengi. Oh. Didik kuwi. Setuan Didi nang ndi? Di kuburan nang endi nang jane masjid kae. Omongmu nang kuburan. Oh. Wis tengok-tengok. Wis anu terbalik aku. Pisan. Linggo dhewe ngadeg. Heeh. Didik kok kuburan. Waduh, Wah, dindeki dijak Heeh. balik. Wah. Lumayan. Golek KTP ora berhasil ya? Gak. Nyapa alasane? Denger kon apa keluarga kok kono. Keluarga ngendi? Lah kula tiyang mriki. Kula tiyang mriki ora ngomong ngono. Aku wong kene iki, wong kene tapi tau foto ni kono. Foto ae wong foto nang ndi ora oleh Pak ngono. Iya, foto nang ndi ora oleh. Aneh. Bareng ngono kok kecamatan apa ora kae? Dem yang kecamatan kok. Oh, terus kok kono? Kono ora oleh. Kon yang Oh, kamu ini bukan terang kecamatanmu yang kantor desa dhisik. boleh. Kantor desa nek koyo kuwi Hah? kon gawa surat apa anu kuwi Gawa apa kuwi? keluarga, heeh. Keluarga rene wong penilang sak anu ni kau. Heh? Ono kirim ora kon ngirim rene. Ah. Alah, oh desa punya iso mlebu. Nah, terus Ya kuwi balik kok. Kesepenis balik. Pak. Ora sarapan deh. Sarapan ora kae. enggak Pak. Sing ngecek ora ora. enggak jak besar ora gelem. Ah, terus piye? Ya wis tak jak besar pasal sama materi lah. Oh, heeh. Warungnya ayu-ayu ora mbok omongi ngono. Warungnya semak-semak. Ya tadi seneng lah we. Ini omah iki bagian ora pantes. Ora apa-apa lho ngopo kita ganteng kaya jan kaya bintang film Jakarta. Ayo master men boy men. Napa arep cukur barang lho? Hoi. Arep cukur barangnya nyapa? Bele iki. Beh. Iya. Emang ganteng ae ngono. Biasane nek kono ki angger dicukur dhewe angger jan kuwi nilorang. Ah? Ah? Terus
Ya wes. Oh, gundul ya wes. Kayak gunting apa cukur? Gunting apa? Gundul mesin kira. Oh, mesin. Sing iki. Oh. Iki anu tersesan kira. Oh, terus? Mbok iki tak ini ses. Oh. Tapi ki lagi senso kayu kuwi. Apa? Biasane kowe mbok tokne rena-rena sing mbok tokne. Ukur ben nyapa lho. Ngono mah ganteng kok. Hai? Gondrong ora pantes. Walah. Itu wae ya. Oh, mau umur piro lah, Cek? 12 tak 17 ae. Piro umurmu kuwi jali? Nyalah. Buka kowe kok. Sarapan mbok urung? Woi. Hei, Wes, nendi? niki Sarapan apa? roti. Peh kayak londo. Sarapane roti. Kopi. Oh, kopinya. Subscribe. Anjay.